Katuri Bapak Muhyiddin iki ngersakaken kula kalunge. Asik bae lak iki joget bae. Oke. Pasukan Pekuncen Jatilawang. Ya. Apa sih mburi tulisane kae? Revina Bersatu. Oke, siap. Nyok esuk melu ya. Nyok kudu bageni kaose. Ya, siap. Lorong banget. Janduri tulisannya angel Repina. Niki pira kaose 100
Sorong temen ki bocah.